Macapat lugas tembang pocong kanthi irayan entut mriki nglumpuk tukar pikir gatok matok bedhean pangriman jawab kunci dicepati potong ngisor kudu milih campur awor ngajak terus mbok eti halus-halus saben pocak ndangak dicedhaki ngati-ati ra kecanda anak eti ita-ita. Kabeh ngrubung saben anak kemol sarung mbok pilih wudho tanpa klambi hangayomi ngrangkul rasa ucul siji yatul limo esok nunut awan mantut sore katut moh pisah keng lemah petang wengi ndelik wadi soraya candra lilin lampu dadi kanca tilak watuk sirah panas weteng sumuk muta kurang wadah umbel jendel mili geni watang pedah tiang kata sami pecah wila kucur saya cendak saya duur manggon sisih ngisor ditaleni kulit sapi bolong loro sanes krono dudu pipo turung glundung kilek dawa tanpa balung sarung ijo tuwa kaos putih wangi kure nglebet kaos daging cacah member soto pripun niku dikon mlebu malah matu no ango jendela jero njawi
boten gratis, tali ucul timpong gandul tondo mono. Seratamu gimboleh oleh satumbu cari tondo tresno sing nambani muni muni sepi swara tanpa rupa ninggal kondo kula niku tokoh pejuang pemersatu dicekel ditahan ditutupi bolak-balik kurang mapan tutut katut boten ngelawan. Matu esok tutu pinjem tutu manuk dirubung dijogo pro prajurit helm abrit swiwi protol nyawane katut di gondo wastang riman handut mampu hondo kayu laron kata dawa benek klambi gunung geni lembar paku bung anak keng hanyam hanyam.